Muntap lerate nentap kumecut padoning laden traka sak ngundarandir itepe mangala cakra Jojo bangawingo inggis pasurana bang branan kaya kembang warawari bang kandhekaring madaning marga catur dendha marga dalan catur papat dendha pambegalan ana menungsa sisik ngaglah ing ngarepanku sawa sremu yen pancen kowe takon marang aku iki angkatan darating Praja Ngamarta kekasihku Raden Antareja ya sang wasi Hanantareja Raden Antareja ya sang wasi Hanantareja mapan para nyata genti pitakon kowe sapa tepungke wae Jo tumenggung panegas rekma andane Gustiku Prabu Nilotatsaka ing praja Ujung Gripik ya ujung laut Nalendra Sawanegara ujung Gripik ya mapan para nyata kowe harap nyandi kowe harap nyandi dina saiki aku bakal goleki sing menungso jenengane Werkudara jalaran apa aku bakal malah sukum marang sedaning Gustiku Prabu Bugadenta kang wanuh-wani mateni junjunganku utang loro tak sauri loro utang pati tak sauri pati mulane terus saiki kowe semisih saka papan kene Antareja lan aku uga bakal ngrusak apa kang dadi gayuane para Pandhawa 5 ngene bakal mbangun Pura Kencana aja ngasi Pandhawa ki mau bisa kasembadane sedya mbangun Pura Kencana jalaran apa yen pancen Pandhawa bisa kasembadane sedya mbangun Pura Kencana mengko palah negarane tambah kuncara anjayeng baul tambah terkenal yen pancen kowe iki bakal ngaruh biru utawa bakal gendak sikara marang pepunden-pepunden kowe Ngamarta mungsuhe dudu sapa-sapa Raden Antareja kang bakal taming dodo jalaran apa aku ki mau putrane Kanjeng Rama Werkudara sejatine putra barepe Kanjeng Rama Antareja dadi sing jalane anak kudu mikul dhuwur mendem jero mring asmane wong tuwa mikul dhuwur temendake wong tuwa sing apik kudu ditiru apa sing dadi polah tingkahe contohe udanegarane nek yen pancen mendem jero kudu bisa nutup apa kang dadi alane wong tuwa kowe iki wong sabrang wong jaban garis ora dadak melu-melu perkara iki ora dadak celeng keboloten ora ana sambung rapete antarané wong sabrang kelawan wong Ngamarta nggone bakal bangun Pura Kencana wah ora yen pancen kowe iki bakal ngarubiru apa kang dadi sedyane patih tumenggung panegas rekma lara apa mbok jaluk tataning lara tataning pati gemblondong mustakaku ya yen pancen kowe iki wani kawan Antareja sepur kadidane gadang mundur jangkah ala tanpa rupa aku ki mau sapu kaweteng Praja Ngamarta minangka dadi betenging Praja Ngamarta sapa sing ngrasani Praja Ngamarta pateni taming dodo kowe iki wong sabrang jaban garis aku mau ngijen tanpa ruang ning kene dibuktekke sing jrebabah depane lemah Antareja apa panegas rekma Sikra pala kang to mengal prajambu samyuma dalil raden leteng godho anyuanggung mangundane te benjang sangat cimicil latenyo ngendaliwos bener jare wong akuna wong adapel sing jenenge Praja Ngamarta ki ora gampang digempur dening Praja Manca. Yo. Yen pancen ke bener-bener nantang kelawan aku
Dina saiki papakno pancandramu sing keparat morang tata